Lutfia Azahra kelas 10/8 ing mriki lajeng macake pawarta gempa bumi. Gempa bumi minangka bencana alam sing kedadian amarga pergerakan lapisan-lapisan bumi sing nyebabake getaran ing permukaan bumi. Umume gempa bumi disebabake amarga aktivitas tektonik ing lapisan kerak bumi sing bisa njalari patahan utawa pergeseran antarane lempeng-lempeng bumi. Gempa bumi bisa kelakon kanthi mendadak, ora bisa diprediksi, lan asring ngasilake kerusakan gede. Salah siji contoh gempa bumi gede yaiku sing kedadian ing wilayah Turki lan Suriah tanggal 6 Februari 2023. Gempa bumi iki duweni magnitudo 7,8 sing nyebabake kerusakan parah ing kutha-kutha kaya Kabupaten Maras lan Aleppo. Gempa iki njalari ewu wong sedo lan atusan ewu wong liya kena korban. Ora mung wong-wong sing kena langsung dampake, nanging infrastruktur kayata omah, jembatan lan bangunan gedhe uga rusak. Wektu gempa iki akeh bangunan sing ambruk nyebabake kesulitan kanggo warga sing kaping pindho mlebu ing wilayah-wilayah sing kena bencana. Gempa bumi ora nggawa korban jiwa